mau sirku reoni SD kok to. Aku malah kisinan. Lah piye? Lah wis 20 taun ra ketemu lho. Sirku yo ketemu-ketemu suwe ra ketemune yo nganggo pamer-pamer sithik ngono. Lah aku yo wis ngumbah montor Varioku sing terbaru lho. Bar ngreyen aku Vario rupane ijo tak kumbah wangi kae lho. Mangkat. Lah bareng tekan nggon lokasi lho. Kan lokasine ning nggon warung iki, resto iki. Tekan kono sing numpak pit motor mung aku iki karo ketua kelas mbiyen. Liyane lho do numpak mobil kabeh. Mobile halus-halus kempling-kempling ae, apik-apik kae lho. Wah aku dadi kisinan to. Biyen rumangsaku yo cacah kuwi yo sekolahe do bodho-bodho ngono iki, do mbolosan ngono. Saiki kok malah do iso sugih ngono lho. Yo singkat cerita aku yo tekok to yo. Biyen sing paling sugih kuwi ternyata sing mburiku lingguhe jenenge karane Pablo. Blo, piye kabarmu? Basa-basine yo tekok keluarga to. Anakmu piro saiki? Kowe saiki urip nang endi to omahmu to? Kok kowe iso sugih ngono iki usaha apa kowe? Biyen sak ngertiku kowe yo bodho ngono lho. Kok saiki iso sugih? Aku diwarai carane bisnis. Dheweke jawab, "Aku mung iris-iris kok." Iris-iris. Berarti kowe buka usaha restoran ngono to? Iris-iris masak ngono to? Heeh to? Ora. Aku iris-iris nang omah. Oh, berarti kowe duwe usaha UMKM, gawe produk ngono apa piye? Ya ora. Aku seneng iris-iris warisane bapakku. Lemahe tak irisi, tak dol. Oh, lah bajindul. Berarti mobilmu kuwi saka ngiris warisane bapakmu ngono to? Oh, lah koclok kowe iki.